Ya Guru
Padang bulan, padange kaya rina, rembulane sing awe awe ngelingake aja turu sore. Kene tak ceritani kanggo si pembengko sore. Kene tak ceritani kanggo si pembengko sore. Padang bulan, dapat capek.
jebul kang teko, jebul kang teko nambahi fitnah. Jebul kang teko, jebul kang teko nambahi fitnah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adzan daman bi ilmi lahi sholatan daimatan bi dawami mulki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penampilan nomor undian 20. Selanjutnya untuk undian nomor 21 dimohon untuk segera mempersiapkan.